Terus ngriya nyapu omah, ngresiki omah, ganjarane nggih kathah niku wau. Sak pinunggalane. Terus engko jenengan pas apa ki jenenge ngandung, hamil, ganjarane niku wau setiap hari malaikat nyuwune ngapura. Dan Gusti Allah setiap hari menuliskan kebaikan untuk ibu yang hamil niku wau. Jadi kathah ndak pahala-pahala yang banyak niku didapat dari setelah niku wau, setelah pernikahan niku wau. Lek sampean misale ngene jomblo ngene iki. Nah, pahalane ya apa? Ya pahala ngaji, ya pahala poso sesuk, terus pahala salat jamaah, pahala bonusnya dereng angsal. Nah, makane bendang entuk. Nah, rapio bendang entuk. Wis enek calone. Syaratnya loro lho ya. Syaratnya kalih sinten niku wau syaratnya. Jadi lek selama masa belajar iki dereng rampung ya diempet sik. Aja kesusu engko getun. Nek belajare durung rampung kok tengah-tengah nikah terus sampean wis ketungkul atau sibuk ngopeni keluarga walaupun ganjarane banyak. Nah, tapi mengke sampai napa niku ngenten iki studine sampean dereng mari malah kangelan keteteran. Jadi misalnya belajarnya pun rampung, pun tutup kuliah S1 S2 pun selesai pengen nikah monggo. Kan cara misalnya nikah di umur 24 25 kan enggak telat toh bagi wanita ngoten. Sik pantes sih yo. Pantes panggilan. Nah lek teng undang-undang ini pun kadaluarsa 19 tahun teng undang-undang niku. Nek punjul berarti kadaluarsa. Ruwiya den riwayatake an Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu sak temene Nabi iku kala ngendika sapa Nabi idza ghasalat ing dalem nalika ngumbah sapa almar'atu wong wadon siapa zaujiha ing pira-pira dodot bojo lanange imro'ah ing pira-pira dodot bojo lanange imro'ah dodot wi pakaian kataba mongko nulis sapa Allah Gusti Allah laha keduwe imro'ah alfa hasanatin ing 1000 kebagusan alfa hasanatin ing 1000 kebagusan wa ghafara lan ngapura sapa Allah laha maring imro'ah alfa sayiatin ing 1000 keelekan alfa sayiatin ing 1000 keelekan warofa alam ngangkat sapa Allah laha maring imro'ah alfa darajatin ing 1000 derajat wa astaghfara lan nyuwunake ngapura laha maring imro'ah apa kullu syai'in saben-saben suwiji tolaat kang metu alaihi ing atase kullu syai' apa asamsu srengenge wa qalat lan ngendika sapa Aisyah radhiyallahu anha sariru migzalil mar'ati utawi suwarane tenunan ya utawi suwarane tenunane wong wadon nek cara saiki ya mesin jahit iku ya'dilu bandingi apa sariru migzali at-takbira ing maca takbir fi sabilillahi ing dalem dalane Allah wa ayyuma mra'atin utawi endi-endine wong wadon iku kasat manggoni to manggoake sapa imro'ah zaujaha ing bojo lanange imro'ah min asliha saking tenunane imro'ah illa kana kejaba ana iku laha keduwe imro'ah bikulli sada kelawan saben-saben benang apa mi'atu alfi hasanatin 100.000 kebagusan apa mi'atu
alfi hasanatin 100.000 kebagusan. Dawe Ibnu Mas'ud saking Kanjeng Nabi teng mriku nek enten tiyang wedok atau istri niku purun mau mencuci pakaian suaminya, maka Allah akan menulis atau nulis ganjaran tenggene wong edok niku wau dengan pahala 1000 kebaikan, alfa hasanatin. Kemudian wa ghafara laha alfa sayiatin. Gusti Allah bakal mengampuni kejelekan-kejelekannya apa alfa hasanatin 1000 kejelekan. Wa rafa'alaha alfa darajatin. Gusti Allah bakal mengangkat derajat si istri niku. Diangkat 1000 derajat. Wa astaghfara lan nyuwunake ngapura. Dan setiap kullu syai' tola'at alaihi samsu, setiap benda yang terkena sinar matahari niku bakal nyuwunaken ngapura tenggene istri sing purun ngumbahno klambine bojone. Nah, ganjarane wakeh ini. Kurang penak piye jane? Timbang ngumbah klambine dhewe. Nah, ngumbah klambine dhewe kene ganjarane. Yo lek enek ganjaran misale sampean niat ngumbah klambi digawe ngibadah. Nah, niku enten ganjarane. Niat ngumbah mukena digawe salat. Lah niku enten ganjarane. Dados semua niku tergantung niatnya. Makane diniati sing sae ya engko dadine sae. Ajeng dawuh saking Aisyah, suwarane tenun, alat tenun, migzali niku alat tenun. Berarti cara sakniki apa ya mesin jahit. Kan mboten enten ya wisan alat tenun. Oh enten teh, nenun sarung ngoten biasane. Nah, suarane alat tenun niku sing ditenun wong edok niku iso nandingi swara takbir. Nah, takbir fisabilillah. Pas enten tiyang jihad, Allahu Akbar. Niku swara tenune wong edok niku iso bandingi utawa nandingi swara takbir. Nah, kapan ana wong edok niku sing nenun utawa wong jahit klambi didamel tenggene suamine. Jadi hasil tenune niku diparingi suami niki Mas tak damelno pakaian. Lek nenun kan sing kula semerep niku kan nenun sarung. Nah, nenun sarung niki Mas, sarunge damel sampean ge ibadah. Wah, niku swara tenun niku ngalahno swarane takbir. Dan teng mriku Gusti Allah niku maringi kebaikan mi'atu alfi hasanatin 100.000 kebaikan dalam setiap tenunan niku wow. Setiap benang, satu benang 100.000, satu benang 100.000. Pinten benang niku sing pun ditenun. Niku ganjarane wong edok. Dadi ya akeh ganjarane. Nah, makane di semua sing didhawuhna kalih Kanjeng Nabi teng nginggil niku wau, sing paling utama, sing paling afdol niku napa? Teng mriku ridho zauji, ridhone bojo lanang. Lah carane golek ridho piye? Terus dijelasno kalih hadis-hadis berikutnya niku wau. Sing gelem ngladeni, terus gelem njungkasi rambute, gelem napa sak pinunggalane niku termasuk golek ridhone wong lanang. Nah, dadi sampean kudu iso sampean amalne. Nah, krana kan sampean ki nikah kan yo jelase cinta nang suamine to. Gak mungkin gak cara sampean nikah tanpa cinta. Wong asing sapa iki gak kenal aku, mbuh kono-kono kan gak mungkin. Tetep didasari rasa demen. Nah, rasa demen niku iso tumbuh dari apa? Nggih dari perkenalan, kenal, demen terus nikah. Ngoten niku. Kadang yo ya seperti itulah siklus kehidupan ngoten niku. Engko lek wis wancine lak ngrasakno dhewe. Nah, ngrasakno dhewe rasane jatuh cinta piye? Nah, rasane jatuh cinta piye? Aduh. Nah, telek kucing rasa coklat. Ngoten niku rasane jatuh cinta yo ngrasakno dhewe. Ini wonten 3 hadis malih matur ngoten ganti fasal ning benjinge ya.
Niki sing wingking-wingking kula nyuplik. Nah niki lek sampean tulis gak apa-apa, lek gak apa-apa iki kula nyuplik saking dawuhe Hatim Al-Asom. Soale niku mungkin pun yakin lek napa niku untuk bulan ini tahun ini kan dereng saged katam to niku. Niku sing wingking-wingking sing apik-apik tak cupliki sadik-sadik tak tengeri. Niku dawuhe Hatim Al-Asom niku enten jelasaken min alamatil mar'ah as-sholihah, tengeri wong edok sing sholihah. Ayakuna hubbuha makhafatallah wa hinaha alqanaah bikismatillah wa khulliyuha as-sakhawah bima tamliku wa ibadatuha husna khidmatiz zauji wa himmatuha al-istidad lil maut. Niku dawuhe Hatim Al-Asom termasuk ciri-cirine wong edok sing sholihah teng mriku napa pertama niku ayakuna hubbuha makhafatallah. Cintanya hub niku demen ya, cintanya nggih punika takut kepada Allah. Sing nomor 2 napa wahinaha alqanaah. Teng mriku napa kekayaane niku adalah qanaah. Hina niku adalah kaya. Nah, kekayaane niku adalah qanaah. Qanaah artinya napa menerima apa adanya. Bikismatillah, dari pemberian Gusti Allah. Diterima enten napa mawon diterima. Sing nomor 3 khuliyuha as-sakhawah bima tamliku. Teng mriku napa perhiasane niku adalah napa sifat dermawan, as-sakhawah, sifat loman. Jadi perhiasane wanita sing solehah napa sifat loman. Bima tamliku, dengan napa sing dimiliki. Dados aweyan, loman, dermawan. Nomor sekawan bang ibadatuha husna khidmatiz zauji. Ibadahe niku napa baik dalam melayani suami. Jadi khidmah tenggene suami sae, terus penghormatane tenggene suami sae niku termasuk ciri-ciri istri sing sholihah. Nomor gangsal wa himmatuha al istidad lil maut. Tujuan hidup utama niku ada napa bersiap-siap dalam kematian. Niku 5 ciri-ciri istri sing sholihah menurut Hatim Al-Asom. Terus niku memang harus diterapkan tenggene awake dhewe belajar memang niku wae. Kudu cinta tenggene Gusti Allah. Nikah ni krana Allah. Terus lek duwe dhuwit sak pira wae to sugih sak pira wae ade kudu iso qanaah, nrimo. Terus perhiasane sifat dermawan. Lek duwe gadai rezeki sing kathah nggih sing loman. Mantuk saking griya balik teng pondok, teng asrama nggawa jajan. Kancane ning kamar digawakno jajan. Terus ra keteng canggehi. Utawa jajan apa iki aku nggo canggehi Mbak, ayo dipangan bareng. Dan niku ibadahe niku napa melayani suami dengan baik, khidmah tenggene suami. Dan tujuan hidupnya niku napa bersiap-siap untuk menghadapi kematian. Maksudnya bersiap-siap menghadapi kematian niku napa kados awake dhewe belajar, kolek pun wancine nikah awake dhewe melayani suami, terus ngibadah, diniati ngibadah, mengharap cintane Gusti Allah niku termasuk tujuan hidup yang bersiap-siap menghadapi kematian. Atus teng hadis teng ajeng niku wau. Kok napa niku ben dipenakno dalam sekaratul maut pripun nggih niku wau khidmah tengene suami, njungkasi suami, terus napa macaki suamine sak pinunggalane niku wau. Niku saking Hatim Al-Asom. Wa alam bisawab. Al-Fatihah. Kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten kula akhiri wa wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil
الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مفتهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلوا على النبي محمد. Astagfirullahaladzim.